Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ketemu lagi di channel aku, Darmanto Vlog. Vlog sing ora ontro-ontro. Kali iki aku arep nyempilno gaweanku, Lur. Posisine iki. Ya, penggaweanku yang iki, Lur. Aku ngumbahi montore wong-wong, Lur. Iki posisine ngarep omah, Lur. Lah iki isuk iki ketekan motor loro, Lur. Nah, tak garap sik iki sing gede sik iki, Lur. Lah terus iki cek tak gosoki terus. Iki meng dinane rada lumayan, Lur. Alhamdulillah yo oleh rada lumayan, Lur. Iki terus tak arasi terus. Ya wis sijine wis mulai nunggu ya. Ya iki ditambah iki diwangi karo bojoku, Lur. Posisine iki kloter kedua iki bagian nomor loro iki, Lur. Garap motor teko neh iki mang ya iki posisine bojoku nyilikon, Lur. Iki penggaweanku ngumbah motor utawa cuci motor, Lur. Penggaweanku ning desa iki cuci motor, sepil-sepil lah intine. Lah ngono kuwi, Lur. Yo tak nikmati ae, Lur. Nyambut gawe kabeh padha ae. Ya posisi ngono kuwi. Ya aku posisi nyabun ning sebelah kae sing motor Vario, lah sing bojoku sing motor Vario ireng. Ngono, Lur. Tapi iki wis sampe mari bojoku ketoke. Nah, iki nomor kloter ketiga, Lur. Iki kloter ketiga wis jejer-jejer wisan iki. Mbah neh. Ngono kuwi, Lur. Yo ngene iki kesibukanku, Lur. Nek nang omah iki, ning desa asline kesibukanku. Wis sebarang ngalir pokoke. Tapi sing utama iki yo jenenge ngubah motor iki, Lur, penggaweanku iki. Yo ini iki. Iki nggosoki dhewe kadang nek sedina iki yo nek gak leren ya Mas lumayan. Ya iki kloter keempat di wisan. Kloter keempat wis tak tandangi dhewe karo bojoku, Lur, pokoke. Los pokoke. Gak leren ki mang. Sedina wis gak leren. Leren-leren engko jian. Nek kesibukanmu apa bolak-balik iki ning omah iki? Nek aku ingin iki, Lur, wes samben dino angkum karo banyu pokoke. Kungkum karo banyu terus wae los. Iki bojoku ya semua telepon. Itu enak harapan. Ya iki limon. Iki masih iki posisinya aku cek golek dan, Lur. Kita tinggal golek kelompok tapi akan kelompoknya aku enggak posisinya kamu masih istirahat, Mas. Posisi aku bisa garap kali kan tak tinggal sholat apa jenis, Lur. Nah terus iki tambahane masih iki yo padha motore padha pite rupane piringe padha persis posisi
Terus iki mari ngene iki aku nyandak liyane lho. Nah iki aku mulai nek garapan berampung mang bit pang loro rampung terus aku nyandak neh iki. Wis tekani bocah kae lungguh ning kono takon lungguh ning tak sediani kursi yo gak gelem. Pun mawon tem mriki mawon Mas, ngoten. Ngono jarine. Lungguh ning kono iki terus karo nguwasi aku iki. Nek ku nyemproti tak tekoni ngono iki. Takon lungguh ning tak sediani anu ora gelem. Penak ning kono jarine karo nyawang wong liwat ngono jarine iki. Posisine ngono kuwi Lur. Terus sih. Lah iki posisine garapane iki sing tambah neh bedah lanang kuwi Lur. Tambahi kuwi penggarapkan kuwi ya ngene iki Lur posisine ya. Heeh. Iki posisi tak garap tambahan bedah lanang kuwi. Ya wis ngono ae Lur ya posisine ya sing wis nonton jangan lupa subscribe, like, komen Lur ya. Dan karo sing wis nganu nonton yo tak dongakno rezekine akeh, sehat selalu, banyak banyak rezeki pokoknya. Matur suwun sangat supporte sing wis nonton video, sing wis nge-like, sing wis subscribe. Wis matur suwun sangat pokoknya. Wis cukup ngono ae Lur ya. Videoku iki lah aku tunggu video-video selanjutnya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.